Lintang Pawukir karo emot kae lho. Jeblukan ulang tahun kae lho. Jane iki biyen-biyene piye apa gur sandiwara panggung apa ya nyat ana rasa tenanan ngono iki lho. Wah, Nah, wit. Ya tenanan lho, Mas. kowe didengarkan kowe. Dirungokke. Dirungokke. Tenan ora. Tenanan. Kowe krungu dhewe ta kowe. Oh iya. Majak. Nah saiki terus kepiye saiki? Loh, Saiki terus mau wis terjawab. kepiye? Baik-baik saja. Iya ya, ya Dek ya. Iya no. Oke. Ning enek hubungan apa ora iki? Tekon kae coba. Tanya Mas Gading aja. Tekon mburimu wis sisan mbokan kok rasane. Heeh. Wis aman-aman saja. Ya, heeh. Yo, wis ya Saiki apa ya jalames. jolames? Piye to jolames? Yo. Nggih, aja lami. Ketbang. Ora Mbah Kanting, Mbah. Yo tenggo wae. Jane iki apa ada lho? Ada apa lho jane iki? Heeh. Langsung langgamnya aja ya, Mas. Oh, nggih, derek. Nggih. Nek kula mboten saged nyuwun ngapunten. Engko dituntun karo Dek Lintang. Berapa ya aku kuwi picak rumangsamu. Tonton ngono lho. Engko ki nganggo kacamata ireng ngono ta. Lha kon nulis tukang pijat. Tenanangang senengane kok. Lho malah aku ramune. Wis ora apa. Ora sida Aku duet karang- ya, Mas ya. Pripun? Ora sida duet. Mau dereng siap lah kula niku di apa jenenge diceting Pak De Putra Tigare Ginabalada niku 2 hari lalu kok ya. 2 hari lalu niku mangke iki ya le iku diapalke. Oh nggih. Lah kok malah ketekan Berarti Bapak ana apa Putra. jenengan pripun? Dalam Pripun? dadakan nggih berarti Bapak Putra Dikari niki wau. Oh 3 3 hari. hari lho. Kuwi pas banyak kumpulan aku kae terus tangi turu menyang nang kampus kumpulan. Oh, enggak sempat ngehafalin. Nah sampai rumah menghafal neng kok ora mlebu-mlebu. Menghafal Ora ki nyantol. nyantol sing nyeneng tawangku mau nyantol. Oh to. Gala-gala. Nah, Sing gala-gala nyantol ki gala-gala. nyantol. Terus apa jenenge? Singkong dan keju barang nyantol. Nah, bahasan terus habis itu Hamin 2 kuwi Iya. ngapalke. Bang ini ki aku latihan hari sebelum wayangan sik tadi malam. Nggih. Aku enten latihan kagem benjang tanggal 7 itu. Iya. Nah, terus sampai rumah langsung kelipuk tidur. Tidur enggak Oh, sempat oh. ngehafalin lagi. Nggak semua lah nganu banget, kesel banget ngantuk. Bangun terus bangun sudah jam Jam piro ya? Jam 4 po ya? Jam 5. Jam 5 malahan. Jam 5 sore pokoknya jam 5 sore iki. Jam 5 sore. Terus langsung persiapan berangkat wayangan tadi malam. Begitu. Oh. Terus tadi tidur bangun jam 3. Jam 3 menghafal sedikit tadi. Ya. Ameng entuk ngarepe tok. Aja sok gampang jadi wong manis kuwi mau. Pengen entuk kuwi Lah tok. ya mau jane diangkat dhewe. Napa ne? Lagune. Jajal sak bait kuwi tok ya. Wis ora sak. Kuwi wae wis sah kuwi. Sesuk meneh. Ya. Oh ya. Kapan? Ning kapan ya? Sesuk meneh iki kapan ya? Sesuwe banget nek ketoke rono ae. Ora apa-apa lah. Gimana Mas Gading ini? Pripun? Sampun? Napa ada lagi yang dereng dipinangkani? Terus enten apa mboten? Kanton Lewung Budhe Prastiwi. Oh kanton lewat. Ayo ning ya dikancani no. Nah, dikancani. Oh, dikancani karo Mbak Lintang iki. Mbak Oh, Lintang. nggih. Mbak Anting. Karo Mbak Anting barang. Bertiga. Heeh. Kalau Ayo, Mbak wis Anting. dirememeng. Ora apa-apa karo tambahi Mbak Agnes. Pras. Sisan 3. 4. Engko nek ketok dhuwur dhewe. Tambahi iki Mbak Orisa. Mbak Lintang kuwi. Wis ngantuk kabeh lho Mas. Justru sing ngantuk-ngantuk kuwi. Sing Kakean kira-kira ngantuk sapa? rasan mau wesan. Sing kira-kira ngantuk sapa? Mbak Agnes. Mbak Agnes. Mbak Anting kuwi ngantuk banget kuwi ketok. Ketok kuwi kok wis. Terus ana Yo Mbak Antil. Mbak Anti. Mbak An. Kok njuk melu-melu Mbak Antil.
Nggih, Mbak Agnes niki ngantuk. Mbak Waduh Agnes, iki ya. Janus bubuk iki ya Agnes. ampun. Ayo. Goleke Cahayu. bantal kono. Ayo toh. Alah jarike kari buka. Glo malah kucinge glo sing teko glo. Ayo Mbak Agnes. Oh iya. Ini Dua Mbak dewe Agnes juga lintang. ini. Mbak Agnes juga. Jarene sing ngantuk aku mah ora ngantuk kok iki. Ngapuse. Sing ngantuk Mbak Agnes tok ya. Ibu ngantuk mboten Ibu? Sing ra ngantuk mimpin berarti. Waduh, Ibu ngantuk Mas. Mboten, aku betah melek kok nduk. Ah berarti Ibu mimpin. Oh. Iya wis wong papat. Dhuwur Niki dhewe. napa tembange? Lewung. Oh iya nggih. Nah, wis ngantuk berarti. Oh derek. Oh wis lali iki berarti ngantuk artine. Ayo monggo Wiyaga jangan mengantuk. Dedep tidem prabawaning ratri Sasa tara wus manjer kawuryan Om tan kuciwa mamanise mangep sri nateng dalu siniwaka sangya pradase aglar ning cakra wala
langut Bung Mas mangastu nama Sidam sekaring bawana langgeng Kakang Narada Kakang Resi Kaneka Putra. Ah, punawi, Di? Ingkang sekawit Kakang, ulun suwuni tulung supados amboyong dhateng pun Puntadewa. Nanging sabab menapa dene Puntadewa mboten sowan nanging malah kadangipun sekawan. Werkudara Janaka menapa dene kembar. Ah, dadosna kauningan Adi Guru. Inggih awit saking Werkudara anggenipun nalika semanten ngaturaken pitakonan ingkang mawarni-warni dhateng ingkang Raka ing Sidik Pangudal-udal. Tumunten Werkudara paring dawuh bilih anggenipun miji swanipun Puntadewa menika Adi Guru namung wakilan kaliyan ingkang Raka ing Sidik Pangudal-udal mila adilipun Puntadewa ugi mboten sowan wonten ing kayangan nanging namung dipun wakili kaliyan kadangipun sekawan menika Di. Kakang Narada mekaten. Ha inggih. Mangka miturut ingkang Raka menika sampun satraju ingkang nami adil dene paduka mboten tedhak piyambak wonten sanggar palanggatan negari Ngamarta. Mila swanipun Puntadewa ugi dipun wakilaken kaliyan kadangipun sekawan. Mboten dados menapa Kakang. Ingkang baken peranganipun Pandhawa sak perangan sampun sowan wonten ing kayangan. Ya inggih. Tumuli kula aturi paring dawuh Di. Lan hamiji kalian swanipun Werkudara sak kadang. Inggih Kakang. Werkudara Piye? Arjuna lan kembar padha raharja sak prapta kita kulup. Yo slamet tekaku. Pangestu paduka pukulun winantu ing karaharjan. Nun inggih pukulun. Wilujeng nireng sambikala sowan kula. Aku ngaturke basaku katura. Iya Werkudara ulun tampa ora liwat pangestu ulun tampanana. Mengko dhisik konku bakal nampa pangestumu mengko. Merga pangestune wong sengit. Pangestune wong ora seneng kowe ora bakal ndayani apa-apa. Sarta nggonmu nampa karo sembahku mangsa bareng arep tok tampa lair batin ya kono. Ora ya ora apa-apa. Lah dialah. Bocah kok pintere ora jamak Werkudara. Ngatos-atos lho Di. Inggih Kakang. Kita ngerti apa to sebabe dene Puntadewa ulun timbali. Yo aku wis ngerti. Ngerti saka sapa? Ngerti saka Narada kakekku. Kakang Narada. Punawi Di? Kula sampun dawuh bilih paduka Kakang Narada ampun ngantos walaka babagan perkawisipun Puntadewa ulun timbali. Wah, wong nyatane kula dioyak-oyak kalian Werkudara kok mboten namung ngoyak nanging ugi nyepatani kalian kula. Arep dikaya ngapa kula niku nggih wedi karo sepatane Werkudara. Nek nganti mandi menapa mboten kapitunan? Mekaten Kakang. Inggih. Werkudara yen pancen kita mangerteni apa sebabe Puntadewa ulun timbali Werdarna apa wae. Siji, nganggo jeneng Puntadewa loro, barep kakangku ngagem gelung-geling. Bab perkara loro mau nggonmu ndakwa marang kaluputane barep kakangku. Mangsa borong jer kowe dewa sing kedunungan panguwasa. Mula yen tong ngluputake kelawan titahmu, manut karo petunganmu mula perkara iki ora tak gawe sebab. Neng sing tak gawe perkara teka sampean kuwi dadi dewaning para dewa. Bathara Guru kuwi dadi makuthaning para Jawata. Disembah dening titah sak jagat. Lah kok dadi kelakuanmu kaya ngono. Kowe nuruti karo wong-wong sing ora seneng karo para Pandhawa.
tumuli mbok turuti kekarepane kanthi sarana kowe nimbali karo barep kakangku. Ing pangajab supaya barep kakangku mbok patrapi pidana nganggo pawadan kaluputan sing golek-golek. Wah, wong ora luput mbok golek-golekke kaluputane. Wong ora dosa mbok golek-golekke dosa. Jebul kaya ngono kuwi panguwasa sing dumunung ning tanganmu. Werkudara, Piye? cetha yen to kaluputane kadangmu ngagem asma Puntadewa lan ngagem gelung keling boya bisa diapura. Yen pancen barep kakangku mbok anggap luput, kena ngapa nggonmu ngluputke lagi saiki? Biyen-biyen kuwi dawa ewuh apa? Yen to nyata lupute ngene barep kakangku nganggo jeneng Puntadewa lan nganggo gelung keling, kudune leh mung ngluputke nalika barep kakangku rikala diparingi jeneng Puntadewa. Lan nalika gelung mau digelung dening Babu Kunthi, kena ngapa ora mbok luputke? Wah, teko lagi saiki nggonmu ngluputake karo kakangku Puntadewa. Wah, nggonmu ngluputake kakangku iki cetha ana sanggit sineting jroning atimu. Mula ora usah dadak nganggo pawadan sing werna-werna. Saiki kage paringa dawuh arep mbok kapake aku sak sedulurku iki. Aku mung kari manut. Ternyatane aku titah, nyatane aku menungso, dewa sing menehi panguripan karo Werkudara. Dosa apa kang bakal tak sandang yen nganti aku wani duwa karo kekarepane guru kakeku. Kake paringa dawuh sing cetha, ora usah dadak wikir ringo-ringo Bathara Wanimaya. Sorote pandam sumula amadangi pasareyan ngerangi wadana remu-remu kalingan hangrangan sang tiang manangkung sumungkem guling sang kakung rarapo baboe maneman peraten tek pranto kula tadah ronte Kakang Narada punapi di cetha titis aturipun Werkudara. Nek ampun ngaten menika paduka Adi Pramesti badhe tos pundi? Mpun kebuka kewiyak wadinipun Adi Guru. Ingkang mekaten ulun badhe waloka kalian Bratasena. Kula sewanggaken menawi paduka boten lingsem. Werkudara, piye? Pancen dasar kepara nyata kang dadi atur kita. Ana titah ingkang kepengin lan duwe gegayuhan Pandhawa sirna, mula kang saka kuwi tumuli ngudaneni apa kang dadi pamothaing titah mau. Wah, aku wis ngerti. Ora usah dadak mbok kekalang rembugmu. Lan ora usah mbok kandhake sapa titah sing ora seneng karo Pandhawa. Sartane ora usah mbok kandhake sapa sing matur karo kowe. Aku wis ngerti kabeh. Lah, dialah Barataya. Ndang buka sisan, dan kandhana sisan Werkudara. Ora liya. Ya mung wong Ngastina karo Bathari Durga. Wah, lah dialah. Atus pundi Adi Guru menika? Atus pundi Adi Guru? Kakang Narada kula aturi kendel sak wetawis. Ya tak meneng. Werkudara, sak banjure kita arep kepiye? Yen kuwi pancen dadi pemarming titah sing njaluk sirnane para Pandhawa kaya sing tak kandhake kuwi mau. Wah, aku ora bakal selak urip ngenteni apa sing dienteni mung mati sing becik, mung mati sing sampurna. Wah, gandeng saka petunganku mati dibanjut dening sing gawe urip. Ya kuwi Bathara Guru sing menehi panguripan karo titahe. Wah, kuwi dadi mati sing sampurna. Aku sasedulur iki patenana yen pancen bakal mbok patrapi paukuman. Wenehna paukuman sing abot. Werkudara.
Lah kok malah kaya ngono tembungmu ki piye? Yo ben rasa melu-melu. Yen pancen kita kepengin mati, kita njaluk paukuman apa? Wah, paukuman sing abot dhewe. Paukuman sing abot tuladane sing kepiye? Wah, cemplungno aku sasedulur ning kawah Candra Dimuka. Aku wis ikhlas sasedulur. Janaka kembar ora bakal wani munjo atur ning aku wani matur ana guru kakekku. Wah, wis kaki, aja nganggo suwe. Aku njaluk paukuman sing abot. Cemplungno aku lan kadang-kadangku ning kawah Candra Dimuka. Wah, Werkudara bocah piye to iki? Wah, lah dalah bocah iki piye? Wah, jane piye to, Ger? Kawah Candra Dimuka kuwi panggodhokane Sukma sing nandhang kelewutan. Lah kok malah kita jaluk dicemplunge kawah Candra Dimuka ki nalare kepiye Werkudara? Wis ben. Wah, wis tani ati. Kanthi cara mangkene cetha bakal katekan sediaku sasedulur. Kita darbe panjangka apa Werkudara? Kowe dudu perkaramu. Lan kowe dudu urusanmu. Yen to pancen kaya mengkono, ulun bakal dawuh kelawan Sang Hyang Yamadipati kene nyemplungake kita sak sedulur ana ing kawah Candra Dimuka. Ora sah dadak dawuh karo Bathara Yamadipati. Adhiku telu tak gendhonge Candramuka tak cemplungane. Wah, lah dalah pripun iki? Wah, lah dalah bocah kok kaya ngono lho, tetek tatak tangguh tanggon sentosa kaya gunung waja atine Werkudara. Kakang Narada ku lho di. Sampun Kakang, perkawis punika sampun paripurna. Tegesipun pendho sampun pejah wonten kawah Candra Dimuka. Wah, panjenengan niku kok ya kebangetan nggone nuruti pamoteng dari Durga. Kamangka gegayane Betari Durga menika ala, gegayan ora becik kok panjenengan kersa ngudaneni. Bejo cilaka bungah susah mulya rekasa ulun ingkang badhe nanggil. Wah, nggih, semangga Di Guru. Kula tunggak waru godhong dadap lho, Di. Menawi wonten menapa-menapa kula aturi nyangga piyambak. Walah dialah kok ana buta gedene semono mlebu Balai Martya kuwi mlawane. Wah. Nganti ngrontoke usuk. Wah, duh pripun Di? Menika sinten Kakang? Wah, kula kembang mboten mangertos. Panjenengan menika kudune langkung cetha, langkung pono, langkung pratitis anggenipun nyawang kalian yaksa menika. Lah kok dadak takon. Hung sangat laju sangayu palungguhan ulun. Kita Gandharwa munggah kayangan Gandharwa saka ngendi lan sapa jeneng kita? Iya dalah. Lah kok kowe dadak takon karo aku. Aku iki isih tetamu mestine dewa prisa karo kahananku. Lah kok dadak isih nganggo takon barang. Awit akeh saka akeh kewajiban kang ulun sangkul satemah kesamaran ulun dulu marang jeneng kita. Adile wong takon mung kudu diwangsuli kita Gandharwa saka ngendi? Yo,
Aku buta saka jagat Madyapada jenengku Dewa Amral. Darbe sedyapa kita Dewa Amral munggah ana ing kayangan. Aku munggah kayangan mung arep njaluk marganing kasampurnan. Lamun to kaki dewa ora iso mujuti kang dadi penjalukku. Jungring salaka lakon tak walik. Dos pundi Kakang? Wah, tunggak waru godhong dadap kok Di. Lah nggih mang sampurnake mawon wong butane jaluk disampurnake. Jaluk diruwat, nggih mangwujuti kemawon to Di. Dewa Amral. Piye ana apa? Ulun kang bakal nyampurnake marang jeneng kita. Ayo kaki sampurnakno. Ning koso kaline yen to kowe ora bisa nyampurnake aku. Tegese kowe ora pantes dadi dewa ing kayangan. Aku sing ora trima. Guntur geni guntur angin sirnakno yaksa iki. Kowe iki ngopo? Lah dalah. Geni guntur angin belas ora dayani apa-apa. Malah gur kaya kembang api. Wah. Enek kula dados jeneng adik kula sirah kula diekek ngisor diwah isine cah. Aduh yaksa. Jeneng ulun boya iso nyampurnake kelawan jeneng kita. Wah, ora iso ngruwat karo aku, kowe sing tak ruwat. Bathara Narada ora wedi karo aku. Ora wedi. Ora wedi. Ora. Bathara Guru ora weruh karo kowe merga kalepetan tumindak ala. Mula paningale peteng. Ning nek ulun ya mboya. Kok iso dadi gedhe semono ki? Aku mbok jaluk. Jaluk apa? Carane piye supaya dadi gedhe iki lho? Wah, iki dudu perkaramu. Wis, saiki oyakan Bathara Guru dikapokke. Tumindake pancen nalisir saka kautaman. Ya, Bathara Guru kowe aja mlayu, Bathara Guru. Setyaki. Wonten dawuh. Wela, bocah iki bar mentas saka papan pasunggingan. Nggih, Janale mencorong. nggih nganyari kok. Ya. Setyaki, Wonten dawuh. tembang rawat-rawat bineta mbok bakul sina ambiwara pawarta binandunging Karna. Yen to kadang-kadangku para Pandhawa wektu dina iki ninggal negara Ngamarta. Lho, pepunden Pandhawa nilar negari Ngamarta. Iya, Lajeng tindak dhateng pundi lan wigatosipun menapa Prabu? pun Kakang dhewe uga durung bisa mangerteni Setyaki. Mula pun Kakang tumuli nganti kelawan sira Yai Setyaki supaya tilik marang kahanan negara Ngamarta. Menawi mekaten Prabu,
Suawi kula dherekaken enggal rawuh ing negari Ngamarta. Ya, ayo Dimas Haryo Setyaki digelak lakune budal marang negara Ngamarta. Ngaturaken sembah pangabekti kula kunjuk apa kulun? Ya Kresna ulun tampa. Sembah pangabekti kula mugi kunjuk pukulun. Setyaki ulun tampa. Wonten menapa pukulun teka paduka mlajar-mlajar semu kamigilan ngantos tedhak wonten ing Madyapada keparingipun paduka pukulun kados pundi? Kresna, Kula wonten dawuh. ulun nyuwun senjata pitulung. Kayangan geger Kresna. Lho. Geger sebabipun Ana yaksa kang rusak kayangan. Yaksa kang gedene kelewat ukur njaluk diruwat nanging ulun mboya bisa ngruwat. Tumule yaksa mau bakal ngruwat marang panjenengan ulun. yaksa menika wantun badhe ngruwat paduka pukulun Sang Hyang Jatimurti. Ya mangkono Kresna. Wih. Iya, nggih, kula aturi suminggah pukulun. Kula aturi suminggah. Yaksanipun kados menapa kula ingkang sagan andingi pukulun. Apa to Setyaki? Kok paduka badhe nandingi yaksa. Sangertos kula sadawangunipun kula nderekaken paduka Prabu. Koko Prabu menika dereng nate perang napa malih mangsah kalih buta. Wo, lah ngenyek wong kowe iki ya. Marata gage sawangan aku Setyaki. Wah. Wah. Tani jenengan kok saged dados ageng ngaten mriku. Warata gage sawangan. Mbok kula nyuwun supados saged dados ageng ngaten mriku. Oh, lah dalah kowe iki jane ya iso gedhe. Kaya aku arep guru sedhela Setyaki. Ngaliya kono iki dudu perkaramu buta sing wani ngobrabrik elak pethukne coba kaya ngopo. Wah. Ana buta
aku gedene padha dedeke ya padha. Sapa kowe? Takon karo aku bolos rewu kowe sapa? Aku Dewa Amral. Oh, kowe sing oyak-oyak Bathara Guru iya. Dasar kewara nyata. Oh, ya aku ingkang diutus supaya ngayomi marang Bathara Guru lan mitulungi kelawan panjenengane. Lho, yen ngono kowe wani karo aku. Sing tak wedeni apamu? Cokot tugel gulungmu. Ya kelak limpahmu kowe. Cokot kowe cokot. Waduh. Ayo, ayo meneh. Waduh. Rame gluting buta kekalih. Rame. Cokot cinokot banting binanting. Banting. Buta sing kiwa salto ping 50. Buta ingkang sisih tengen salto kaping 1946. Silih nggih genti kalindih teka kaya mangono pangudasmaraning yaksa. Yayi Prabu, Lho, menika sinten? menapa panjenengan supe kalian kula? Oh, iya nggih. Koko Prabu Ndwarawati. Kasinggihan mekaten. Kula pancen jarak wujud kados mekaten krana kula ngertos ingkang dados yaksa menika paduka Yayi Prabu. Kadang kula sekawan dipun banjut dening dewa. Wah, monggo kaya digawe sungsang bawana balik. Ayo. Joget. Ya. Manik moyo to iki. Kasinggihan Kakang. Weh lah dalah. Piye? Piye kowe Manik moyo? Ana apa kowe teko? Kakang Semar. Apa? Kula sampun ngrumaosi dosa. Kula lepat Kakang Semar. Sebabe? Krana wonten yaksa kekalih ingkang ngamuk wonten ing kayangan. Kosik. Saiki aku tak takon karo kowe ya. Kowe gawe dosa apa? Kowe iki dadi sembaning para titah. Sak laku jantramu iki ditulat sinudarsana dening para titah. Ha nek dewane ya gawar ngawur. Mesti ya entuk-entukane lakon sing kaya ngono kuwi Manik Maya. Inggih. Dan bloko. Inggih. Inggih piye? Kula nggadahi kalepatan Lupute dangu kalian para Pandhawa. Pandhawa
Pandhawa sekawan Werkudara Janaka lan kembar. Tok dangu ning kayangan ki perlune. Kasinggihan mekaten Kakang. Lah sak banjure perlune ki apa? Krana pamontahipun Betari Durga ingkang nyuwun dhateng kula supados para Pandhawa menika pejah Kakang Semar Pandhawa sekawan kula cemplaken wonten ing kawah Candra Dimuka Kakang Semar. Oh, lah kowe nek ora ngentaske darahku kayangan ora bakal tentrem manik moyo. Jlamprong kembar wonten dawuh Kang Mas. Wonten dawuh Kakang Mas, wonten dawuh Kakang Mas. Wah, ikhlasno lahir batinmu. Ujare para sepuh padha ngendikake wong sing ora dosa nyemplung kawah Candra Dimuka geni ora bakal kuat ngobong karo wong sing pakartine becik. Ah, sabaro yen pancen iki dadi srana nggone bakal ketemu karo wong tuane awake dhewe. Wah, ikhlasno umpamane mati ya mati, urip ya muga-muga ana panguripan mapan ana ing kawah Candra Dimuka. Oh. Jroning kawah weruh wujude cahya loro warna biru kang ora mblerengi. Mongko akeh sukma ingkang padha disiksa, do pating jlerit, do sambat jaluk tulung. Wah, teko iki ana sukma loro katon anteng. Iki sapa? Atmajaku ngger. Putraku wong gagah. Putraku wong jlonet Werkudara Janaka kembar. Kowe wis padha dewasa le cah bagus. Wah, Pandu bapakku. Wah. Pandu bapakku, ora nyono jebul bener apa sing tak rasake. Wah, sampeyan isih mapan ana ing kawah. Kanjeng Ibu Matrip, Kanjeng Rama kula mboten badhe wangsul. Kula nderek jangan dika Kanjeng Ibu, Kanjeng Rama.
Kanjeng Ibu. Kula derek panjenengan dika Kanjeng Ibu. Kanjeng Ibu. Kula ugi derek paduka Kanjeng Ibu tuwin Kanjeng Rama. Kula mboten badhe wangsul. Kula mboten badhe wangsul. Arjuna Werkudara kembar Marata gage midhanget napa kang dadi pangandikan ulun tumrap jeneng kita. Ulun nyuwun pangapura ya nggir, ulun wis ngrumangsani dosa, ngrumangsani kleru. Wong atuwa kita Pandhu lan Madrimus nyaur kelawan piutangi krana srana tapa bratane atmaja wekasan bisa nyembuh marang kasuwargane wong tuamu kulup para Pandhawa. Werkudara, Janaka lan kembar. Piye? Wong atuwa kita wis padha munggah ana ing kasuwargan. Kinarya srana nggone ulun wis nandhang keluputan, ulun paring liru kelawan kita nggone wis budidaya nyuwargake wong tuwa kita lan wis kasembadan. Ulun nyuwun pitulungan marang jeneng kita Janaka. Menapa pukulun? Kayangan ana yaksa loro ingkang ngamuk. Mara gage sirnakna. Nyuwun pamit pukulun. Ayo jam. Waduh. Padha cokot pedhot gulumu mati dening aku Wela, kok ya mesti ora mati kowe. Pedhot gulumu. Pedhot tigamu. Pedhot sarapmu. Tugel tanganmu. Pedhot sirahmu.
Iki kok ya darah mes ora krasa ki piye? Ya mene kok isih do tingkelamu to ora. Kepet ki Pak, mbuh. Tarono Pak. Iki ora sadar apa-apa ya? Ora kuwi. Iki do mempenge ora jamake. Sinuwun sampun sami badar sejatine mujud iki mbok yo kula aturi krasa. Werkudara, apa criteng kakangku? Yai kadangipun Kakang. Yai kadangipun Kakang. Koemu. Jijike nek ngono kuwi. Ora tau perang, kalusen nek ngeplak wong kuwi. Yai kadangipun Kakang. Barep kakangku piye? Saksuwene si Adi mapan ana ing kayangan. Monggo kabar sing dak tampa si Adi dicemplungake ana ing kawah Candra Dimuka. Jumbuh karo ngendikane para pinter. Kawah Candra Dimuka kuwi iso niteni marang kelakuane para titah. Yen Bathara Guru mung nggunakake rasa sengit kelawan titah itu muli nibake pidana kelawan titah mau mongko tanpa dosa tanpa luput. Genine kawah ora kawasa nglebur marang ragane wong kang tanpa dosa. Mangkono Dimas. Iya. Gandeng aku ora duwe niat wani karo Bathara Guru. Mung duwe niat supaya kelakon panjangku nyuwargake kelawan wong tuaku. Mula nalika aku manjing jroning kawah Candra Dimuka ora katon panas malah kosok baline. Kawah dadi rasa adem sing weh prabawa ayem lan aku wis ketemu karo Pandhu bapakku lan Babu Madrim. Bathara Guru wis njaluk pangapura karo para Pandhawa. Saka panguwasaning Bathara Guru, Pandhu bapakku lan Babu Madrim wis munggah ana ing kayangan. Weh lah dalah Adiku Di. Yai, yen tanpa si Adi kabeh mau ora bakal kelakon. dudu aku nanging Pandhawa 5 cacahe. Aku mbarep kakangku jlamprong nekula Sedewa kabeh duweni kekuatan anyurung marang wong tuane awake dhewe supaya munggah ana ing kasuwargan. Yayi sami aji Kula Koko Prabu lare ingkang dipun anakaken kalian tiyang sepuhipun menika kedah saged mikul dhuwur mendem jero kalian asmanipun tiyang sepuh. Kanthi sarana pangabekti kalian tiyang sepuh saha paring panjurung donga kang tanpa kendhat kalian tiyang sepuhipun menawi tiyang sepuhipun sampun murut ing kasedan jati. Supados tiyang sepuh menika dipun apunten sedaya kalepatanipun sageta dados lantaran anggenipun saged minggah wonten ing kasuwargan jati. Kados ingkang dipun lampahi kalian kadang-kadang kula Pandhawa menika kala wau jer nyatanipun sampun kelampahan Yayi. nuning nggih Koko Prabu. Yayi Werkudara, apa? Mara gage gendongen Yayi sami aji kundur marang negara Ngamarta. Ya jlitheng kakangku.
Tobat. Tobat. Kakang Semar. Iya. Durga, Inggih. kowe sing mengaruhi Manikmaya ya. Iya apa ora? Tobat. Inggih Kakang Semar. Aja ganggu gawe ndara-ndaraku para Pandhawa. Boten kula pun kapok. Kula nek mesanjengan niku kapok Kakang Semar. Mulane rasa ganggu. Aja ganggu gawe. Ayo mulih. Inggih, wangsul. Gelem mulih apa ora? Mulih apa ora? Tobat cici aku cici. Ayo mulih. Ora gelem mulih. Mulih. Ora gelem mulih titerono kowe Durga. Inggih, wangsul Kakang Semar. Tobat. Sampun paripurna Ndara.